nyawor. Tahu kenal. Ndak mung nyawor. Timon minto, Pakde minto. Sekop-sekop Sekar Gadung Indonesia lho. Kuwi iki sok melu Mbah Minto, sok melu Mas Kangko, Mas Yoyo, nyat sinden siji ki ora duwe rombongan tetap. Lah nek kaya aku lak melu Mas Purbo, umpama ora lak ya ora apa-apa ya Mas ya. Nggih, nduk ben ya ora enjoh terus ngono. Mbak Sulis Eva. Nggih. Diaturi jumeneng, diaturi jumeneng. Mangga kene nanjake suarane wong. Disepati Mas, disepati Mas. Disepati, ya disepati. Sugeng dalu, Lek. Sugeng dalu. Nggih. Ya ngaturke sugeng dalu karo Kanjeng. Nggih ngaturaken sugeng dalu. Nggih sugeng dalu. Purba Sasongko. Sulis. Menika nuwun. Ultah panjenengan nggih dalu menika. Nggih, nganti lali lho kula niku. Pancen ora tau ngeling-eling dina kelahiran. Sugeng ambal warsa. Mugi tansah pinaringan sehat. Nggih. Bagya mulya. Setri kok eling niku. Nggih. Lah nggih. Nganggo roti barang terus di nganggo lagu kaya nduk. Nggih. Iki lho rotine iki lho kok ya enek gambare. Iya, kapan sempat-sempate foto. Lah nggih. Aku lho ya ora ngerti tenan kok niku Mbah Kupuk kali buluran niku kok. Lah niku bedhek-bedheke sayang kalian jenengan lho, Mas. Alhamdulillah. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun Mas Purbo. 50 tahun sukses selalu. Amin. Mas Purbo. Amin Allahumma. Sehat-sehat nggih Mas. Ulang tahun kami ucapkan. Wonge ning kene. Apik nggon fotone. Apik iki ya Mas. Kurang ajar. Potong tititnya. Ulang tahun yo potong kue. Lah iki cek cak semene kan urung potong titit cak semene. Oh walah Purbo. Ora kena nggo garapan kok ya. Aku tahu lho Mas gawe poster semene. Napa nggih? Ben lak nyalon DPR aku. Nggih. Ragatku lak kurang. Nggih. Wong aku partene independen. Weh. Gawe anu ki mung cendek-cendek cilik. Cilik-cilik ngoten, ten ngesor ngoten. Nang nggon sor wit-wit ngono. Ora kajen aku. Iki wong apa semut ta? Nek cah cilik ngono iki andas kudu yo iki. Ih Purbo Sasongko. Nggih. Elak-elak. Nyanduk gawan, Nduk. Nggih tak bawane pulang. Gawa. Malah kaya apa lho? Kayak kamar mandi. Gak. Anu kamar tidur. Nggih delok-delokan. Kamar tidur. Niki Mbak Sulis Eva. Mbak Sulis Eva. Nggih, ngaturaken sugeng dalu dumateng warga Kupuk menika. Nembe niki Mas kula ten Kupuk, Mas. Nggih. Oh iya. Nggih. Oh ya berarti merawani awakmu nang kene. Heeh, sampean wis ping pira, Mas? Ya pisan iki. Oh padha berarti. Neng wis betah nang kene ngono lho. Nggih. Sampean betah. Wis kaya nang omahe dhewe, jogane dhewe, latare dhewe. Ngono. Wah, elok tenan. Kowe pisan iki ya Nduk ya. Ya nek pisan iki ngetokno kabisanmu supaya masyarakat kene gandrung karo awakmu, pangajap pendak taun kowe ditimbali mrene. Oh ngono. Nah, ngono. Lah kok kon gandrung aku wis di bojo lho, Mas. Gandrung ki nggon swara. Oh, swara. Seneng ngono ya, Mas. Apa ndek bojo ora entuk digandrungi suarane po. Boleh, boleh. Lah iya, mbok menawarkan diri. Suwara. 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 Orang nganggo A. Suwara tok ae kok. Suwara. Karo ngunjalambekan suwara. Pelok napa slendro ngersake tembang napa Mas? Nembang Mas Dalang. Nggih no. Lah ya ning kene iki wis dandan ngene iki nyanyi sing ngakon ngene yasinan ki ya sapa? Ya ora ngono lho Mas, mbok menawa ki ya kon ya setidaknya donga sik. Oh donga nggih kagem warga Kupuk menika
mengku teges lho Mas desa Kupuk niku. Iki lho. Kaya jenengan mau. Sinden sing digoleki iki ya ngene iki. Awur garing iki terus ketularan garingisme. Iso nerjamahke. Iya. Nerjemahke. Kupuk iso Iki kulino jamah kok terahno. Kupuk ka. Kupuk ka kuwi Karahayon, Mas. Menika warga tansah antuk Karahayon. Karahayon ing Gusti. Menika usaha. Warga Kupuk menika usahanipun mugi tansah pinaringan lancar, sing dagang ya laris, sing tani ya panenane akeh. Nek wong iki panenane akeh. Lah nggih sing dalang ya mugi-mugi pinaringan laris anggone dalang, sindene nggih laris, ngoten nggih Mas. Wong iki sing kadang tani sing penak jenak anggone nonton wayang ora usah mikirke oma wereng. Werenge wong iki ora enek. Iya terahno. Mergo wong iki wereng-werenge padha nabuh kabeh. Tak kira nek iki lho werenge. Bagus-bagus kok ngono kok. Maksude ndongake, kanca pengrawit ki ndongake werenge ilang kok kene. Nggih, werenge ilang. Nggih, P menika P panjang umur Mas. Sedaya warga Kupuk menika tansah pinaringan panjang umur. Amin. Keri. Uneh. Uneh. Sodo. Oh iya. Mertombo. Nggih, mugi sing pinaringan napa sing sakit enggal pinaringan tombo ndang waras. Amin. Sing lara-lara jiwa ya ndang seger waras. Lara jiwa kok karo noleh ning gareng iki lho jajak iki ya. Apa Mas? Maksudnya kowe ngarani aku edan ngono apa? Ya ora ngono lho Aku Mas. edan ki berarti aku tok. Dah sapa? Aku rene iki nek sing ngekon kok berarti sing ngekon aku ki ya edan. Sampeyan ngelokne dalange edan. Lah edan apa ora? Ya ora to Mas. Ngawur kok ya. Kowe ngerti titikane wong edan apa ora? Titakne wong edan kuwi piye? Ngomong dhewe, takon dhewe, disauri dhewe, bengak-bengok dhewe mongko ning lapangan ora ning omahe dhewe. Kuwi edan. Lah ngerti wong edan kok kancane. Berarti piye kuwi? Lah berarti awake dhewe iki ora mung aku sampean Mas. Lah pripun? Ki sinden-sinden ki ya koclok. Ngerti wong edan-edan kok disindeni. Koclok ra? Lah terus genah ening dalang sing ngene sindene ngono dagelane ngono kok ditanggap. Lah berarti Pak Agustino, ayo. berarti Piye coba? Pak Agus iki piyai sing bijaksana. Ora ngono. Wong edan-edan dilumpukne kon main mulai sangoni. Wah iki salah muni mulai ra nggondas tenan iki. Nggih, bijaksana Pak Agus. Wah, elok Pak Agus kok. Kupuk. Kuwi kakak. Keri dhewe ka. Kerto Toto Turaharja. Baldatun Thayyibatun Warobun Gofur. Amin. Iso wae to. Iso aku legenda sing marai kowe no. Saploke melu sekop-sekop kok pinter men kowe. Ayo kok sekop-sekop bareng ya. Iya. Nembang napa niki Mas? Oh nembang. Merdika saged caping gunung saged menika ugi wonten panyuwunan saking Assalamualaikum Mas Purba kula Pak Agus Plalangan nimbang ana katresnanku. Nah iki panyuwunan mbok idok niki Mas Gareng. Nyuwun langgam setya tuhu. Nah, Bu. Ibu. Nggih. Ayo WA. Nggih. Monggo merdika sing diaturke sing. Niki Mas Dalang di monitor Ibu. Nggih no. Ibu Purba Sasongko. Nggih. Nggih, sugeng dalu Ibu, sugeng midhangetaken. Selamat ulang tahun Ibu. Ibu yo enggak, sing ulang tahun ki Mas Purba. Kapan ulang tahun Ibu? Kapan-kapan. Wis dek mben kok karo sok mben kok. Ape mbok kado. Aku nyicil sok mben tak ucapke. Nggih. Ini ki nyuwun pelok 6 nggih, Mas. Oke. Jajal niki raketang elek-elek kula nggih gawe tembang ngoten. Istimewa iki. Cah elok. Apa to, Mas? Tembange apa dikenalke karo dulur Kupuk? Pelok 6, Mas. Niki kula nyuwun ngampil bawane Rinoso nggih, Mas. Boleh. Wape. Sik to, Mas, urung. Ngenteni Sik kowe lekas sambekan kok ya. Ngenteni kowe bawa kok kaya ngenteni mantu kok Jakarta. Ya sabar to. Iya, ditata ya, Nduk. Apane? Ambekane. Rinoso saya
Apa sing goleng ki mau? Wah, piye iki iki do lembur kok. Oh, lembur. Pertanian dong. Petani mriki iki semangat kok, Mas. Nggih. Dadi iki yo karo menghibur petani-petani sing lembur. Iki lak do ana sing traktor barang to iki. Kok traktor piye? Lah lho suarane kae. Desel. Oke, oh tak kira traktor kae. Nggih, udu kaya. Ora apal to, Nduk. Aja Mas, iki kok buka ngono to, buka rahasia aku lho. Wong iki mending jujur apa Lho aja ngono lho, iki aku sik anyar aku rapal. Lho, piye carane Aja ngono lho, Mas. Iki lho rinoso ning kono ki lho. Asa aja ngono lho, sampean ki aja ngono. Kowe makmek ora kena pasal kowe iki kok. Wong lanang mbok wirang-wirangke tak bales kowe engko. Aja, Mas. Wani piye? Wani we. Mas, glegekanmu ambune kok solar to? Loh. Padahal aku bar ngombe pertalit lho kok iso. Apa ngemut diesel wae kok ya. Kowe ora apa-apa. Kapan semanding sisihmu Pripun suarane ugare? Wah, saepek, Mas. Nek saiki yo sae, kok saepik kuwi lho. Sae tur apik. Oh. Dadi sae wae jek nganggo apik ngono lho. Berarti ya tunggale pikli kae no ya, Mas. Kok malah apik iki opo? Apik sekali. Oh, nek nggonku pek nget. Loh, Apa kuwi? Apik banget. horor. Nek nggone Mas Purba kono pek tokli. Apa kuwi? Akeh men. Apik matuk sekali. Lah. Jan. Pek mude. Apik mbokmu gede. Aja ngati-ati lho Mas. Aja marahi teratap lho. Iki nek ilate ora rim pakem bahaya iki. Nggih. Nyerempet ngendi-ngendi ngendakan. Mong sliramu tanah liya tak tresnani lahir Bawane sampun. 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 Bablas kelanggame. Iki karyanya Mbak Suli sendiri. Karya sendiri kula nek anuten panggung ngeten iki mboten sengaja nulis-nulis. Ngerti sapa niku? Didik, Dodik. Kok aku Didin. Ini iki lho sing mbonang niki lho. Didin. Oh, anu si Doni. Doni, ngerti Doni terus aku jatuh cinta terus dadi syair ngono lho, Pak. Iya. Jan, baru Nyapa, mangsaku Mas? kok. Wah, kopine malah enak jan. Jujur seger. Coba. Nggih, maka Tembangi ya ngopo? Rina sesanya kerasa karasa rasaning dirinya linalisa nyemelela kang tansah ngereri
Mbak Sulis. Sulis Eva. Wah, jan judulnya napa niki, Pak? Tukang bonang. Pak. Rinoso. Rinoso. Oh, mula kok bawane ya. Oh, Rinoso dadi duwe rasa sak ploke awakku lungguh terus nonton tukang bonang. Nah. Jan. Rinoso. Dadi lakon tenan iki Doni Wedeng. Dadi lagu nek iki wis. Nggih. Konjur ngombe lho Pak Doni, Pak. Iya. Kita haus ngono saja iki. Oh ya ngelak kok ya. Mireng ki suwantene panjenengan iki terus nyocoki rasane. Mula ya terus ngunjak-ngunjuk. Cocok ya Mas berarti ya Mas ya. Oh, cocok sanget. Cocok. Mas Gareng duwe lagu apa Mas sampean, Mas? Aku to? Oh. Lho lho, aku kira iso ngarang lagu. Isane? Wah, ngarang uripku dhewe angel. Ya. Masih banyak lagi yang perlu dihadirkan. Napa? Om Gareng. Nggih. Ya, iki ditambahi karo kanca-kanca sing Mbok Dik. Oh. Sinten? Mbak Rani. Mbak Rani. Niki soulmate Mbak Sulis wit riyen kok. Monggo Mbak Rani. Nggih, Mbak Rani monggo. Oh iya. Yo. Berdiri monggo. Dik Rani. Oh sing kae ya. Kae lho. Siap. Saiki rada lemu niki, Pak. Nggih. Biyen kaya walang katung. Oh alah, Jan. Oh dhisik kaya walang kadung saiki rada lemu. Berarti kabene cocok ngene iki. Suntike cocok. Cocok nih. Kaya tekan ngono lho. Niku garwane eling rebab niku lho, Mas Gareng. Masa ora mungkin. Piye maksudnya kok ora mungkin ki piye? Awakmu bojone sing rebab kuwi ngapusi Mas Purba. Lah pripun to? Diaturi kok. Lha bocah kuwi dolane nggonku sing digawa wonge cendhek semiran abang. Apa iya to Pak De? Uncek. Aja tumbak cucukan lho. Mas Indra itu orangnya lurus, enggak pernah neko-neko. Enggak minggat. Lho aku lho seksine aku. Oh, ket biyen karo aku terus kuwi. Malah karo kono. Lah kok malah jebul kowe tau nyekseni karo kono kok jebule kok. Ijol-ijolan Indra apa piye? Kan garwane Mbak Sulis ya Indra. Bojoku ya Indra. Oh, lah iki. Padha Indrane. Jarine gelem. Ya gak apa-apa ya Mbak. Di peri-peri kuloso lho iki kok ya. Ya Indra. Enggak, tembangin apa niki? Tembangnya apa iki soulmate kok? Nggih, soulmate iki genah sehati iki nek cara biyen. Permintaan apa mawon wau, Mas Dalan? Kala wau panyuwunane wonten Setya Tuhu. Bunda. Nggih, wonten Kanca Tani. Terus Caping napa gunung. malih wau sih? Caping gunung wonten. Imbang ana katresnanku ugi wonten. Oke. Terus wah kathah pokoke. Nggih. Nah, ingkang campur sari kala wau Negara Angin karo Bukit Berbulu. Bukit Berbunga. Pak, senes Bukit Berbulu, senes Kleru. Kanjeng. Nggih. Bukit berbunga. Berbunga. Lah kan kembang ini ku enten uler bulune Kanjeng. Mas Gareng, sing bener kuwi Bukit Teletabis. Nah, iya ngono. Nggih, lah ya ping kaya tinggi-tinggi. Nggih, monggo merdika pundi ing badhe pun aturaken Mbak Imbang Rani. ana katresnanku nggih, Mas. Boleh, nggih. Mbak Rani, Mbak Sulis. Yuk, bawa. ya. Iki Mbak Sulis to, nek kula ngertose Mbak Atun. Ngawur ae. Jenenge sampean ki ora Sulis Eva Fitria Tun ngono to. Ya, kowe iki kleru. Kowe iki lembiyen. Saiki jenengku kuwi ya Sulis Eva Fitria Cantik Jelita. Harum mewangi sepanjang masa. Woi, Ini
Dah. Nganggo ihi ngono rambure iki. Iha, Pak. Oh. Nama panggung Nggih. ora sesuai karo KTP. Sing bawa Mbak Rani. Ya. Nggih. Saben dina mong ngalamun Reptanipun Ki Sri Susilo Tengkleng. Mah arep urip Oh iya to. Mbok senggol kok dadi keder to sono. Iya kowe salah nama Mas Gareng. Saploke kowe karo cah kae lho. Piye? Kowe ben karo aku lancar lho jane kowe. Apa tega? Apa tega? Lan pun lho tulisan. Lan pun kakang. Kok angsuran bulan 5 ki apa iki? Aja, ki aja diwaca ki. Buku Mekar to kuwi to. Tok angsuran atiku ra. Ya Allah, apa to tibake? Aku eskar kok, Nduk. Apa kuwi sarjana karawitan? Sarjana karaoke. Oh, Eskar iki sarjana karaoke ya. Karaoke TikTok lho. Atiku ra. Atiku ra bakal lali. Prasetyaku
ati Lamun Mongko Kang Mas katresnanku bebasanku bisa tinuku dalam prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Matur nuwun. Matur nuwun. Mbak Rani. Nggih. Sama Mbak Atun, Mbak Eh. Atun. Atun neng jeneng api-api ya boleh Rani. Ran. Atun, Kakak. Kok ya meksa balik nang atun lho. Lah nggih pairan iki ngoten niku lho, Pak. Gel aku. Jenengmu Samsi Atun kae hapusen kae. Dikareng. Don. Mbak Sulis menika wonten Mbak Hani, wonten Mbak Marfuah. Ya, Mbak Hani, Mbak Marfuah. Mbak Marfuah. Kalih Mas. Nggih. Nggih. Yuk Hani dan Marfuah. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat orang lain yang ada. Saya panggilkan beca. Kereta kau berkuda, beca, tolong bawa saya Duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri, lihat becaku lari, bagaikan kau berhenti, beca, jalan hati-hati. Ngibarat manuk Mas Gareng. manuk Panjenengan Condro. sing di Wiwit saka Mbak Sulis. Sulis kae nek manuk Mas. Nggih. Iki murai batu. Weh, larang iki larang Murai batu iki. ki nek ngoceh larang regane. Iki Nggih. nek nyanyi ya larang regane. Mas. Nggih. Kuwi sapa neh? Sing Marfuah. Marfuah sing di. Sing tengah niku lho. Oh, iki Bakule tempe malah Mas. Kathoke keri ngono kok ya. Marfuah iki nek manuk iki manuk anu Mas. Pentet. Weh, malah pentet. Pentet ki nek lagi ajaran cen ngono kene wis dadi ngung Mas nek wis dadi ngung tenan. Larang Mas regane. Nggih. Oh. Nggih. Iki cucak rawa. Cucak rawa, dawa buntute. Dawa sakit dawa buntute ngantek turah-turah Mas. Iki ngono kuwi manuk tok. Manuk ki enek sing manuk larang lho Mas. Napa? Ya kuwi memureh batu. Aku nggon aku malah duwe manuk ki slulup ning banyu 10 jam ora mati. Manuk apa niku? Manuke wong gagah wedi. Malah tikum. Ayo metu rasanya gede malah saya Mengkirut. Iki Parpuah karo Mariono ki apa? Hani. Hani kok Mariono. Hani anake Mariono. Wis tuwek jangkling. Pacare Roma. Iya pasare biskuit Roma. Lagune apa, Nduk? Nggih. Niki yo krawitan karo anu to Mas, kolaborasi. Nggih nika mbuh nggih wonten campur sarine kok ya. Endi? Lah nika klambine biru. Oh, tak kira catering kuwi mau iki. Bul Layen campur sari Mas. Delayen niku campur sarine Mbak Lurah kok nggih. Campur sarine bagus iki. Nggih. Elok-elok jos tenan. 1 2 3 suarane ngebaki jagat iki. Mula niki mungkin nek Mbah Agus ora disuwun munggah ya. Tindak panggung. Nggih. Kok saiki Mas? Nggih. Sakniki Pak Agus tindak panggung sih. Nggih, ora mening kok nek Mbah Agus urung nembang sik kok ya. Sakniki nggih. Nggih, prayogi ngaten. Nduk ngaturi. Pumpung berjejer-jejer kok pisan kok ya. Ngaturi song-song agung panjenengane Pak Agus. Diaturin apa? Tindak panggung. Tindak panggung. Tetembangan. Oh, ngaten. Tindak panggung. Ah, Ayo. Ditembangke. Iya. Nggih, diserpekne mawon diserpekne. Oh, serepek. Monggo ta. Monggo Pak Agus. Pak Agus kanthi mboten ngira-ngira hormat monggo Pak Agus wonten keparengipun tindak pepanggungan nyawiji kaliyan kula warga Badranaya.
Agus. Inggih, sugeng dalu Mas Gareng. Bekti sungkem kula katur Pak Agus, sehat selalu Matur nggih, sembah Bapak. nuwun, alhamdulillah. Eh. Matur suwun rawuhipun Mas Gareng. Wah, pun pokoke pun Mbak tenang. Sulis. Injih, Bapak. Saben paring dawuh mangke tetep. mawon nek nyangoni mboten sah raga-raga. Ngopo to? Jelas mboten enten. Ya wis, pokoke pun matur. Lah kula ngantos gantos tanggalan gara-gara niku. Kula tresno saestu leres ngendikane Mbak nggih lho. Nimbul. Andani kok kula iki nggawa angsar sing apik ya Mas ya. Andani. Sangke tresnane sampean kok gak oleh pulang lho Mas. Lah arep dienggo apa? Arep tinggal seret-seretan anake. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah, alhamdulillah piye? Atik to alhamdulillah. Nggih. Nggih ngaturaken sugeng rawuh Mas Gareng. Nggih, Mugi-mugi kanthi panjenengan rawuh teng Desa Kupuk nggih saged kupuk tambah Amin. ayam tentrem. Amin. Lipur warga kula. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Kalih nyun Nggih. pirsa napa Nggih. leres ingkang ngendikaken Mas Purbo nika campur sari Pak Agus. Walah nggih niki adik nene sedaya niki kadang niki. Mboten lho. Sak keluarga niku. Kurang apa lurah kok cek ngopeni elektun barang iki kurang. Lah Lho niku piye to melestarikan budaya lho. Melestarikan mergo bentuk cintane bapak kalih budaya. nggih. Nah. Sithik ning Brentes kan ngoten. Oh, namine napa Pak? The Lion. The Lion. Nggih. Oh, mula laris ya. Campur sariku kae apa kudu ganti jeneng ya ben laris. Apa lho jenenge Mas Kae? Rindu or- Lagu ngenteni kambo. Dados kupuk nggih, kupuk. Kupuk niku diwaca king ngarep king mburi sami. Sami. Nggih, tetep Ngarep kupuk. mburi ya kupuk. KUPUK lah nggih. Dadi Nggih. jumbuh lahir karo batine. Lahir lan batine kupuk Nah, ya kupuk. dadi siji. Nggih. Dadi ora kok ning jaba ngene ning jero ngene. Mboten. Nah, Saka ngarep ya ngono, saka mburi ya ya ngono. ngono. Tetep pokoke terbuka. Bares. Jujur bares kores sami. Iku lho Mas Gareng. Leres transparan. Nggih. Pemimpine ngeten iki. Oh saestu kok. Enten nggih ngeten iki nika wau kula ralat. Napa, Dados napa? kirang 1 tahun. Dene jenengan ngendikan 2 tahun niku klintu. Kurang? Kirang 1 tahun. Oh, Wong nggih, tahun depan sudah pilkades Nggih, niki. pil- Tambahane 2 tahun ning sudah dilalui 1 Sudah tahun. dimulai 1 tahun Berarti tinggal kurang 1 1 tahun. tahun. Nggih mudah-mudahan mengke sak bibaripun tambah sae kan. Nggih, amin amin. Amin. Pikantuk calon ingkang amanah kan. Amin, amin. Nunggak. Pondasi yang sudah dibangun bagus harap dilanjutkan. Alhamdulillah. Betul. Jadi kula sampun mungkin nek Purna sampun 32 tahun mengabdi teng desa. Loh ya ra Mas, 32 Luar tahun. biasa lho. Awet Saestu. saking perangkat ngantos kepala Nggih, desa. rumiyin perangkat bagus ini Mas Gareng. Ah, nggih. 18 tahun Mas Gareng. 32 tahun ki nek sindan nyekel mik ora wis sangkutne kelek lho Mas. Nggih. Elok. Ya niki dipun derekne napa niki? Nembang Pak, mumpung enten campur sarine The Lion niku wau Pak. Nggih, Mbak Lurah ini juga punya karya-karya lagu luar biasa sudah di recording dulu Mas Gareng. Oh, malahan. Nggih, Elok, elok. Nggih. estu kok. Pun Seniman dak, multi talent menika. Multi talent. Saya Napa golek Mbah kon- Mbah Lurah? Niki lek kon dangdut kula kepun rada kesel jane ya Mbak Sulis. Nggih. Monggo mawon, monggo. Nggih, nembang-nembang Manut sak langga. merdekane Pak Lurah. Nggih. Kula tak aneh tak balik teng bawa mawon mungkin dangdute kersane Anak-anak TPA niki. nggih anak-anak Nggih, nggih. Mbak Ni. Kok lesio-sio. Larasipun menapa Pak? Nggih, belok nomor selindro, Mbak. Wis hafal ta cah ya, Dik. Hafal sama. Selindro songo ya. Oh, selindro songo. Nek Mas Nggih, nek Mas laras. Doni kan so hafal. Telas mboten songo, kok kokean. Kula nanggap Mas Dalang ini pun ping 7 niki. Ping 7 niki, Mas Mulai, Gareng. dados wis arep ping 8 terakhir. Lho. Nggih. Ping Padahal nek ping 10 niku gratis lho Pak. Wis mboten napa-napa, guys. oh, ping 10 Mas Purba itu hadiah gelas. Iya. Enggak. Duh ni Mas pujan ning Seneng Semono ya seneng, dono. senep ya senep ngene iki Mas. Pripun? Senengku ya ditanggap, senepku kok malah Simon, suarane Simon. apik Pak Lurah iki. hawan bengi hang lam-lami Ngapunten Pak, demi rasa Dalam- persahabatan, nggih. persaudaraan, suarane rada digawe elek sithik mawon Pak. Sithik.
asline kok ya. Asline to, Mas? Nggih. Wah, entek pasar aku Mas iki. Katresnan mingrem mboko Pinisa kudrahatsa ya hakti Luar biasa. Suaranya Heng sono sumpah janji dalam Mas Gareng Napa wonten cita-cita mangke sasampunipun purna tugas pun Nggih. boten dadi kepala desa badhe MC campur sari ndelayen Pak. kula ki malah pun matur Mas Dalang nggih. aku tak melu awakmu rono rene nah Lah. tak ngewangi bengak-bengok kan Nggih. Ayo, Beliau niki juga MC Jawa prigel niki Mas Gareng. Kanca yoga anu gerong mulai saiki ndang golek wilayah liya ya. Entek pokoke karo Mas Lurah. tansah tresno slih rahamu Tunggal kalih tiga. nggih Niki kapure ndampingi Pak Lurah. Nggih, siap. Pun monggo niki ajeng dideleh napa niki ruang tamu, napa ruang makan, niki kamar mandi, napa pripun monggo. Ibarat ruangan. nggih Niki mungkin jenengan Pak. Dondomo tota tompo tak simpen lenging hati niki nggih karangan kula piyambak Niki Pak. nggih Diaturi Piyayi Prigel Samubarang kok. dados Nyun kula ngripta piyambak kula nekne dalu niki Nyun pangapunten Pak. Nggih. Menawi wonten seratanipun kula tumbase 100 Pak. pun manut Nggo golek sandang. dadi tondo nyata tahali ning katresnan Irah-irahanipun menapa Pak nika bawanipun? lali Oh, sinom niki sinom grande nggih mungkin niki sinom maksude irah-irahanipun. Jatuh Sik. cinta ngono lho Yes, Mas. sampean kan iso lirik emang iso Iso ngrasakne. ngrasakne. Katresnan Intine wong ngono. katris, wong tondo tresno nggih. Nggih. Tresnoku kudu mateng masyarakat Desa Gubuk. Pupuk. Nggih niki tesih nglenggahi niki nggih pepunden kula Mas Edi Purnomo saking Purwayu. Oh nggih. Rawuh sak Pak Edi. rombongan nggih. Rahayu nggih. Nggih. Menika tembangipun menapa Pak? Ngersake napa Mbak Lurah? Sirkus takon terusne Mas Garing sak rombongan kula tak Oh, mandhap ngaten. nggih. Oh Ning nggih. jenengan paring dawuh ngersake tembang napa? Napa? Nggih, kanthi jenengan sampun paring bawa niki Lah dawuhipun. monggo awit kala mau sampun campur sari dilanjut campur sari. Oh nggih. Oh. Boleh. Siap, Nggih, siap. monggo nggih. Dipun skecaken mugi-mugi paringi sehat Mas Matur Gareng. nuwun, Mbah Amin, Lurah. amin. Mungkin kula aturi Allahumma amin. pinarak. Sembah nuwun Nggih, sihat selalu nggih, Jeng Mbah nggih. Matur suwun. Lurah. Alhamdulillah Piyayi kok haluse. Sian. Mbah Agus iki saestu Mas Gareng Alah, kadang kula sepuh. alah. Repot-repot to Pak. Dadak ya ngopo lho Mas Agus dadak ngono kaya karo sapa wae. Alah. Sampean ki tomboke wis kokean lho Mas kok dadak. Alah yus kentak kabeh. Ah, ya ora apa-apa to. Wah. Pak Lurah duwite kathah. Duit kok kintalan kaya ngono kuwi. Lah sing 50 sing 50 dikantongi mlih niku wau. Oh mpono nggih. Kok yo le genahke lho. Oh mata copet ngene iki kok. Matur nuwun Pak Agus sehat selalu panjang umur. Matur nuwun Mbak Lurah, matur nuwun ugi para pemuda ing ngatasi lenggah.
Ya, maka dibatetke napa niki Mas Gareng? Ya. Niki langgam. Nggih, langgam terus sak ramban didangdutke. Nganggo musik biar hebat. Ya. Tanda motaman nggih, Mas. Boleh. Tapi pakai delong-delong itu loh, Mas. Ya. Oh, ya. Seragenan. Seragen. Monggo Mas Bowo. Yuk. Delong-delong jaipong apa? Delong-delong ya jaipong. Jaipong. Oh, jaipong. Kok ame-ame ngono kae to. Belalang kupu-kupu. Terus yang Hijau mania. Oke. Hijau mania. Gaspol danga. Manukku siap tembak, poinku rada oyak. Gaspol danga. Poinku siap nembak, manukku rada oyak. Kuwale. Ayo. Asik deh. Monggo Mbak Hani. Iya. Badranaya ora ngira. Lah ya Panaraga iso nggarap seragenan jebles. Kaya krawitan kok plupoh seragen. Plupoh. Lah ya Paidi Laras kan lho Mas. Lah plupoh niku sing krebab niku plupoh niku. Plupoh. Mula garapane kaya Sardi Laras. Lah iya. Plupoh. Paidi. Paidi Laras. Ayo Dek iye. Tak simpan ono kamarku. Tapi selalu saliramu. Ayo laten ono atiku. Liya waktu.
hadap kiri. Hae ngono lho, Nduk. Coba elok tenan jogetan iki wong telu kok kompak. Kene lho yuk. Kendang tok Mas, kendang tok Mas, kendang tok. Ya, Tak ya, tung tak dandang. Coba kaya ngapa? Ayo, sor. Alah iya. Sor. Kayak ngarep dhewe ngopo kae ngarep dhewe kae ngopo kae? Bojone Tukiyo ngopo kuwi? Ayo. Ki lho kaya sulis ki lho. Ayo Mbak, ya ora ketok Madepe rene sik, madepe rene sik. Drang. Delondong. Apik Mas. Madepe rene Anu yoga-yoga terpesona karo Mbak Marpuah lho. Marpuah ben nyawang awakmu, madepe rene. Yo. Aku tak nyotok lho Mas. Nyawang to ditiru. Drong. Hei. Yo. Ayo rembulan lumaku. Asik. Esek. Tumetes sing banyu. Esek. Anggen mangke kangene ngatiku. Marpuah elok. Jogete kaya sing ning ngarepe toko cat Masa wawa. jajal kon dhewe Mas. Kon dhewe jale. Iya yo. Oh, ngarep toko cat ki ya kok plendungan sing ngene-ngene kae kok ya. Lah kae ora iso mandek lho kae. Ngene lho. Toko cat wawa lho Mas. Kae kon ngene tok lho. Angger angine entek garek ngene tok ae lho Mas. Ngampluh. Marpuah dhewe. Tak tung tak. Kowe iki joget apa nyetop angkutan? Lah ujere sampean Iya. kae. Kaya rem. Sepiro. Moci ruci. Kaya rembulan lumaku. Ya Pak Marpuah. Kang madani. Aku isin Mama. Malah kaya gajah puspa mandira. Mbak Sulis mau lho. Kaya nek kowe polah karo Piye? bojomu. Iya. Ya aja. Kok ya dipadak-padak. Maksudnya nek joget karo bojone kan iso. Ngono ora tau joget karo bojone lho, Mas. Lah piye? Kok Yo meng meneng ae ngono kuwi. justru Iki kaya ruruh. justru sing bahaya ki sing meneng kuwi, Nduk. Meneng tok ngene ngerti-ngerti sertifikat BPKB kadol. Jan, mengko Dirampungke. rampungke. Goyangane manut Mbak Eva. Sulis, ya. Ya, Mas. Moci ruci. Tak simpan ono kamarku. Esek. Dadi sulit. Hei. Ayo ya. Oh. Ono hatiku. Elak lho, Mas.